Mbak Yu Wilis tresno larangan katur kunjung dumateng panjenengan. Spesial kagem Bapak Taji saking Tunggon Wonodadi. Lagune Cinta Terlarang. Senajan ra iso duweni tapi wis tau.
lanjutkan yuk. Sugeng pinarak lenggah katur kunjuk Kamas Kancil saking Munjungan sumangga. Atiku bingung nganti bisa turu amarga sliramu. Najan nunggu ora waktu angel gonku nglalekake saben wanci anggo doa niku katon mamerke ayune yen suwe ora ketemu kaya-kaya wis keluar raga sesambete ati iki ora bisa anulungi ora liya mung sliramu wong ayu tak suwun ingkang pilihane ora ketang sak jegaran senajan weruh sedina kena dadi tangga ning kangen
setiamu anti kapan kalimu senadyan abot sanggaku bewayamu eleng bewayamu sece karusangane anakku ente nikah kasabrene kabeh muspro tanpa gawe janji umum abang-abang lambe neng bandara tak parani saisir telung taun ngenteni nyatane kowe ra bali janji murah ana tau demi niatmu mung edan bondo lerawake atine wong tresno teko mentolo sulaya nitra bisa ape prasetya Surya Laras Indonesia sapa bisa aranono iki jenenge aduh penak rasane legi gurih minulan klopo abang ijo warnane saka pohon asale ora urung wong sombong mung diblanggang-blanggang asik sesarengan kalian karawitan Surya Laras Indonesia AR Pro sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh penak rasane legi gurih minulan klopo abang ijo warnane saka bonsari ora urung wong sombong mung blanggang-blanggang so tanggaran bergoyang bro yo monggo Mas Bonari kepelot ayo Oke, masih bersama Ngasun Indonesia dan juga Surya Laras. Nelpon waros liramu, batin iki kanane saremu. Rasa tresno kang keendem sarwa mikir saku lamun bisa sesandingan sliramu. Nggih, matur sembah nuwun Surya Laras Indonesia.
Surya Laras lho iki. Wayangan antreridup ra ilang saka pikiranku. Wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali. Tansah kelingan semu tan uwal saka ing pandulu. Endah pasuryanmu sliramu jejantung hatiku. Nuwun dumateng para ingkang sampun pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Sepeda malih dumateng para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Semoga Mbak Yu enak Wayangan kang reriduk ra ilang saka pikiranku. Wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali. Tanah kelingan
Monggo kalau wawing kang mundhut sida pegatan tembakipun katuraken nyaur rubon niki. Nggih Mas Eko suwun. Bojanku ngeling ono sliramu wis nate janji yo nanging nyoto saiki tansah gawe gelo yen mulane aku rak wis kandha aku nesta lan ora kandha
yuswa aja citra wong citra bakal nemahi tuna monggo ingkang ngersakaken wisa tresna tembahipun katuraken. Is pokoke pengrawit marga laras tak dongane lancar murah rezeki sandang pangan kelawan langsung sedo ngoten nggih. Pak Didi Ponorogo. Taan tepi jiwa raga tekan pagi ning nyatane tega tegel angon cati ora ngira tresnamu mung gawe lara
gadang rena wengi. Mas Kancil munjungan. Sik kene Mas Kancil. Kaya ra kuat bebasane kaya arep nikah wong kasmaran wanci turu amung lelinduran damar mancung cinumpet lakon iki peputone mong gawe greta sing matur sembah nuwun HR Pro video syuting becil saking kecamatan Karanganyar Desa Karanganyar Kecamatan Kule Trenggalek dan Margo Laras Senemon Budaya Sarwa Laras Indonesia. Tapi jiwa raga tekan pati ning nyatane tega tegel angon jati orang ira tresnamu mbok kene wong liya jebul kaya ra kuat bebasane kaya arep nikah mung kasmaran wanci turu amung lelinduran sinupet lakon iki pepuntone mung gawe ngrentese ati kaya ra kuat bebasane kaya arep nikah mung kasmaran dituru amung lelinduran damar mancung lakon iki pepuntone mung gawe ngrentese ati Mas Yani Karanganyar 15 Agustus karek seminggu piyambake rada klenger nyuwun pangestunipun
musik. Nyuwun sewu minangka wakilipun Mas Teddy saking Taladan Ngerandu. Yen eling nalika semono kowe keko arep ngomong apa ning isor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji tega tenan atiku iki jebul kowe durung rabi resmi tresno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedilo bisa nambani kangenku kembang melati arum gandane ati iki kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi yen dilarani bangga eling tekaning saiki atiku kebajut lara merga kowe tega mentala apik umuk ana lambe jebulamis kabeh tak tresnani ning ngarepku kowe tresno biasa lho Kang Sanusi ngarepku malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyeboti mripatku alu wong liya kowe timbang dadi klilip sak lawase biyen madu dadi racun martambluk racun dodo tato dadi getun wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku rabi maneh
Oke, siap. Sanuri Lewong budal ya. Mas Yani Fitri Januari 2025. Saro Laras Indonesia. Sanuri bocah boten Terus suwun, matur suwun Mas, iki mang kader ming ora sengaja lho. Wakilane Pak Mantri menawa besok aku dadi mandor. Cek. Mongsa mene pungkasane tali katresnaku wis bajane yen aku ditinggal pepujanku Yaktine mong kepranan barang kang durung kanyata mbok yo saya suwe mundhak aja Surya Laras Indonesia. Monggo Mas Wadi kantos panjenengan. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Ingkang sampun pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Mongsa meneh pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku ditinggal pepujaku
saya nanging nyoto saiki ne tansah gawe gelo biyen mulane aku rak wis kondo aku nestolan ora kondo dunyo Yaktine mung kepranan barang kang durung kanyatan mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal maituno monggo kelajengaken gubuk asmara Mas Wandi Surya Laras oke Pak Dun monggo masuki gubuk asmara katur panjenengan yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cegak kobat tulisan warna abang tondo isi prawan jenenge gubuk asmara biyen kae nate antep tresno Mas Nowo tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk gawe nyimpen wati nganti besok aja sampe lali AR Pro gubuk gawe kebak tresno tengah wengi nganti gagarino cateten sajroning ati tansah luntur saya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Ayo Mas Zakir biasanya apa mungkin Mas Nowo Mas Nowo Mas Nowo sayangku yen tak pikir jane lumrah wae hewatene lah kok gorehake kanthi beberangane sing dadi mati-matine jare padha anyen yen nyawang dheweke
ramai aku dhewe mlongo dasar mekatate rada sugal nengangeni besok kapan gan kulunggo sesandingan gan ku nandang wis suwe arep tak blakake aku mung tansah Nalikane di urip kekurangan monggo Pak Suhada Senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang nggo lali tak sadar janjimu yen mung tansah langalo dadi saksi mung pasan ono ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora ketun dasare ono liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke tresno ate pawitane bondo donya iku dudu ukurane nanging batin kurang lilo dalam kalo diwenehke wong liya Pak RT Pak Rete Pak RT ayo lo Rete yo hei Surya Laras Indonesia. masuk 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 Iya Pak Eko. Tetes banyak waktu tumetes basai pipi rasa ratego aku tinggal sliramu nanging kepeksa aku kudu gobo-gobo antara kita memanglah jauh berbeda cerita cinta kita berjumpa anggaplah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kudu pisah asik Pak Eko. Tetes banyu mata tumetes basai pipi
Suryo Laras semakin maju. Amin. Pak Eko terima kasih. Nggih. Aku jan welas, loh ku sampai merutuk nguasi lem nyanyi Pak RT. Salah. Nggih, Pak Eko terima kasih. Nggih, matur suwun Mas. Sukses selalu. Amin. Niku aku pepiling.
kunjuk ingkang sampur monggo pelaturi jumeneng Budi Sasana Pagelaran Mahayu. Sumangga para bapak ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan kaula aturi jegar saking papan binaraan ngaturi jumeneng sumangga. Sing
rada tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene dipisahke gawe gelo ati selawase Monggo ingkang ngersakaken Rondo Banyuwangi tembahipun katuraken. ayu manes merati yen sinawang pindho mitodari andeng-andeng ana arek ayu sapa to jenengmu Randa seksi Banyuwangi bakang gede tan sanggup hati Latihan rondo isih penak margaku durung pernah kok buka perawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi Asoy, cok. latihan rondo aku suci marga aku durung pernah dikremati Oh, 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 oh. Ya, ya, ya. Surya Laras Masuk, Indonesia masuk, masuk. HR Pro Henjing bidal gumuruh saking jroning praja kahengkang
Balakusma aprobusananiro lir surya wedalira saka ing calaniti arsa madangi jagat belok Pak tuk mungup aneng sabocah ing wukir merbak bang sumirat kena soroting surya mampek mikolan gunung kapiyarsa swaranipun ler ombake samudra hei enjing bidal lagu murah yeset tambur beri kong maguru ngungkong binarunge dampyak yang watang agate kapiyarsa suara Nuwun kunjuk panjenenganipun sedaya para kadang-kadang para pembendhari sepuh sutur senakan tayub ing kasawen ngastoping hormat sampur mliginipun
kasuwun berkah pangestunipun jumeneng saking sasana palenggan tumuju wonten ing sasana pahargyan kang pun cumawis. Monggo Mas Gareng Ponorogo. Waraga tekan pati ing nyatane tega temen angon jati Nun sewu, kula minangka sesulipun Bapak Mulain semanding temuran Sawu Ponorogo. Matur suwun. Monggo dilanjut Bu. Saya neka. Lanjut Mas Gareng lekno Mas Gareng. Bukas maran waji wengi amung lalinduran Lemar macem cino petle lakon iki Saya ra kuat kekasane kaya arep nikah mongkas maran wanci turu amung lenduran damar mancung Cino petle lakon niki pepuntone mong gawe ngretesing ati. Nggih kene menika super khusus dumateng panjenenganipun Bapak Marti Gotek saking Brengapus Dongko.
prawan sundi metu subuh dikaya king pundi kanthi suwun wanci kinangan sura kuning indi tangane perasa alas ali gagas payungane gayo lintang mencorong padang ngati-ngati yo ana ing paran ake eri lan ake jeglongan desemono lare angon kang seneng biduan yen takute tinggal kekasihku ngeling ngono sliramu nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku lak wis aku nesta lan ora bondo donya man yaktine wong kepranan barang kang durung kenyataan boyo eling saya suwe saya mondak yuswa aja citra mung citra bakal namae tuna monggo Indonesia kaku katilan aku yen anyawang esem lan guyumu sayange anakku loro wis tuwa kono perawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku ketana rino wengi mung tansah kelingan kedanan perawan ibarate kodok gayo lintang tarewangi pati geni amriye karepe dulo atine aku ora bakal rapi mung sliramu kanyota enteni matur sembah nuwun Temong
peksi si podang jenar ibu bunga ing nyanding bisa dadi ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepak kegancangan tak rindik saka kaduan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan mbak aja ngecek podang kuning agawe pikirku komik seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding sirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mendung atiku tansaya dadrang tak sranani son pekat pulute bendo Panjenenganipun Mas Gubleh Lasno minangka sulih saking panjenenganipun kadang saking Laladan Sumoroto panjenenganipun Mas Suratno omah wis
ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteragon kung goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancanan tak rindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalih benjokan ilakai tak suwan baca ngicik podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mendung atiku tan saya tetrong tak sranani sun pikat uluting gendong esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteragon kung goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancanan tak rindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalih benjokan ilakai tak suwun baca ngicik podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mandut atiku tan saya ndodran tak sranani sun pikat puluting bendong ilakai tak suwun baca ngicik podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan
bojo simpenan kabeh mau nuruti karepe tresno najan ati iki kudu nandang lara wis tak tampa yen dadi lelakonku najan sliramu tansah setya setuhu nanging nyata saiki gawe lara malah ketenan karo wanita liya luwe becik aku patenono timbang atiku kok gawe lara luwe becik aku patenono timbang kok lekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene kunmu tansah rayu-rayu aku kae bareng dadi bojo simpanan sing setya malah kedanan karo wanita liya luwe becik aku patenono timbang atiku kok gawe lara luwe becik aku patenono timbang kok lekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene kunmu tansah rayu-rayu aku kae bareng saiki dadi bojo simpen sing setya malah kedanan karo wanita liya ngono Mbah Sel.
rapi sonjoko wes milihnya pilih aku apa dheweke wes milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu rapi sonjoko tak sesuai kalau paringan eling marang luarga tansah nyanding ayam tembran pangecap rino lan wangi bola bali ojo larani ati Surya Laras ya Pak Multimedia HR Audio ayo lah Mas Eko kurang apa aku iki bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu rapi sonjoko